Matur sembah nuwun Bapak nggih. Berkah barokah. Nggih. Kok jenenge rejeki niku mboten kepliyo. Ora ngopo-ngopo lungguh ya itu rejeki. Niku saking adile Gusti Allah. Jenengan kok meri. Ora nek anggaran kok kelurahan kok usul. Wayangan njaluk anggaran. Upama sida wayangan bintang tamune sampean katanya gelem apa ora? Purun. Lah iya padha wae ngono ya. Gandeng sing mirsani ora cetha ta kok kono. Minggah mriki. Mang Junjung Pak Ariyanto. Nah nggih. Enteng apa niku? Matur nuwun. Ngono lah. Jelas ngoten. Aku malah kaya piala. Piala piye? Lah kaya piala bergilir. Terus diangkat ngeten deh. Nggih, kuwi kaya. Nggih sembah nuwun bebingahipun Pak Lurah ugi calon lurah nggih Pak Haryanto. Pak Haryanto mugi kasembatan gegayuhan panjenengan menika badhe nyalonaken lurah wonten ing Jaten mriki. Nggih. Mugi kasembatan matur sembah nuwun. Niki mengke mboten kagem kula kiyambak, Pak. Niki mengke damel sedekah kemawon teng anak yatim piatu, Pak. Sapa kuwi? Kula. Sik to. Lah sampean lak wis duwe bojo. Nggih. Wis duwe anak. Nggih. Kok iso ngaku yatim piatu? Lah bapak ibu pun mboten enten niku. Kok tampa berarti kuwi? Kula tampil lah napa lho? Masalah. Genku kene. Pripun? Ndek iki nang Nun Sewu, nang daerah Pati. Nggih. Enten wong sing wis duwe anak, monggo uripe jane ya kecukupan, ngaku yatim piatu terus nampa dhuwit bebungah. Ngono Nun Sewu. Teko omah langsung setruk wonge. Niku pundi niku? Pati. Pati. Pati Karanganyar mboten kok. Niku kan kahanan wilayah mriko. Mriki mboten. Oh iya. Nek mang bayangke to, Pak. Upamane kula nampa det 100, gek kula setruk. Modele kados napa? Iki Gusti Allah niku adil. Adil ya. Maringi titaing urip ki mesti ya ana kekurangan lan ana kluwane kiyambak-kiyambak. Betul. Ngenehi penyakit ki ya sak mampune umate. Oh iya. Kados kula ngenten iki modal sementen, paling dikai penyakit ya mung watuk, pilek, masuk angin. Ayo. Mboten kok stroke. Jenengan apa pun kulino krungu cebol opnam ngoten lho. Ora enak ya malah biar kabeh ya. Ayo. Bayangke gek setugel stroke, kuwi apa ya ae. Terus sampean lek nang endi-endi ngirit tok malah ana. Ngirite pripun? Tanggapan Jakarta, numpak pesawat, ora perlu bayar tiket. Lho, lha pripun to? Diadai tas lebokne bagasi, rampung wisan. Pak, kula niku wong pawula to, Pak. Lah iya kan ngirit, ayo. Nggih ngirit, ngirene bayare genep kok bayar tiket tok. Oh iya, nggih. Bayar tiket. Tiket nggih genep padha. Oh iya, ya dipinangkani mau kanca tani. Kanca tani. Nah, arep kok tembangne dhewe apa nyambat karo sinden? Kali sinden mawon, mengen kula malah klera-kleru, malah cilaka. Mongko mau Pak Haryanto le paring dawuh piye? Duit kuwi kanggo lagu kanca tani. Gandeng sinembang sinden, berarti duwite dikekne sinden. Dikeke sik. Sinten kok sing ngaturke kok? Lah sinden sementen kathahe lho, jiro lupat mo 6. Nah, 6 niki itu piro? 200 dumpung 6 lho, Pak. Lho, sinembang kan siji. Lah nggih sinten? Ha mang pilih dhewe mesti nyaosi jenengan kok. Ayo. Pilihan, ayo. Sing pundi, Pak? Oh nyuwun sing kidul piyambak. Kidul dhewe endi? Mriko no. Mriko, ditakoni kidul rene. piyambak mriko. Ayo rene. Nggih, amit nggih Pak nggih. Ah nggih. Ditari sik. Amit. Ditari sik. Ditari rabi. Karo rabi. Ditari napa? Kuwi kersa apa ora nembang kuwi? Mbak, niki wonten arta 100 saking Pak Haryanto ngersakaken kanca tani. Jenengan kersa ngaturke mboten? Kula lek mboten 500.000 moh, Mas. Bayuh. Ya aku terima-terima sing kedua, ayo. Takoni neh iki. Mbak, niki enten 100, kanca tani kersa? Mbah. Hah? Anu niki enten dit 100, kanca tani kersa? Mbah. Apa enek lho? Pak Yoyok wis munggah haji dadi Pak Haji. Lah kok di dalang kok bisu dalang bisu. Sinden kok bisu lho. Lha kok nyindane terus pripun lho? Lho nyinden ya biasa, tetep biasa. Lha kok bisu
Oh, apa to, Pak? Hah? Mboten mudeng kula. Wis to pokoke kok sahur ya iku iso kuwi kok. Suwi. Ayo ta. Oh, ai. Apa kuwi? Hah? Kok ngene iki apa? Kanca tani. Oh, macul. Macul. Oh iya. Macul. Oh, bahasa isyarat ya. Heeh. Dijawab ya, jawab ya. Bandek, da. Oh, macul ora iso. Ora iso mergo wong wedok. Isone dideplok, deplok. Anu, lesung nika lho, Pak, lesung nika diketen ngene ngono apa? Lagi deplok to nika. Ha iya. Iki deplok. Dadi macul gak iso kanca tani. Wah. Ya, Kok baba? kanca macul gak iso. Isone? Allah. Oh, iya, Pak. Iya, Dun. Wedi karo ula. Ngono lho. Macul ning sawah wedi karo ula. Oh, ngene iki ula. Ula. Oh, kok samar dicokot. Sokot. Samar cokot ula. Oh. Dalam Awakmu yo duwe ula. mboten. Mosok ra ketang anu ora duwe. Mboten. Hah, cilik-cilikan ra duwe. Cacing. Ayo, heeh. Sing ketiga njajal takoni. Wah. Ya iya to. Sindene Pak Yoyo iki ya seneng ae. Sing iki bisu. Sing niki Mbak enten dit 100 kanca tani saged. 100 kuwi. Heeh. Aku nek 100 semua, aku nek 72.500 gelem. Lho. Kono mau 500, ya ra 500 emoh. Aku mau yo. Iki jaluke gur 72,5. Nek 72,5 aku gelem. Cetok iki sinden ayu, ning ora ngerti hitungan iki malah. Oh, alah. Kudune lek akeh 100 to, Cek. Mulakno dalang iso munggah haji. Weh, Rena, yepuk wayang kowe. Aku rene ngumpani kowe kok. Mboten, Pak, mboten. Senamu lho. Lah, sindane siji bisu, siji ra mudeng dhuwit. Pabele. Ra gelem kuwi. Mboten purun. Bener purun kula, 72.500 gelem aku. Jujulno aku ya ora ra- ndi jujul, kowe pas 72.500. Bayuh. Aku mosok nari ibu. Ora apa-apa wong yo iso nembang kok kuwi. Iso nembang mosok ya ibu 100.000. Apa to eleke takon? Oh, nggih. Nek nggih boten penak lho. Penak, penak Masa- aku. Aku umur lek omah-omah 20 tahun penak banget kok. Ayo ndang. Tegese penak anggene nata keluarga ngono lho. Ayo nggih. Duh. Nggih. Bu, nyuwun sewu Ibu. Alah dalem Mas Uncet. Niki wonten arta 1 saking Pak Haryanto. Alah kok repot-repot. Niki wau ngersakaken kanca tani. Jenengan purun boten niki? Alah ya Allah, kula duit 100.000 niku kecil. Kula biasanya nyekel duit itu 10 juta sak gebok. Sakmene iki ya aku ya ora jalan lho, Mas. Cek ora ngerti to. Bu Kesi kuwi adus ngangge sprit. Boyok, Bu Keksi. Heeh, raup kuwi lho, masalah Coca-Cola. Wong sugih. Kok iso 100 lho Wong bulan. sugih wae dosen. Heeh. 100 wae nggo apa? Adus wae nggo Coca-Cola. Heeh. Raup sprit. Heeh. Nek cawi ngangge ale-ale. Gilane. Iki pra dirubung semut. Mosok wae. Ale-ale. Kae, Mbak. Niki mboten Kae, kersa. Mbak Triastuti. Wah, Mbak Tuti. Mbak. Wis aja ditakoni, langsung kekno nek nembang kuwi aja ditakoni. Oh, mboten ditakoni. Tak langsung ngene, nyoh dhuwit 100 nembang kanca tani ra gelem biacok ngono lho ya. Oke, siap ngestokaken dawuh macange. Yo. Nyoh, dit 100 nyanyi kanca tani. Aku Ora gelem pira-pira- bacok ayo. Aku pira-pira gelem. Wah. Gelem iki- to, Dek? Gelem, Pak. Wong biasane entuke gur selawe Dek ya. Wes. Bathi 75. Sampeyan ngapusi aku lho. Ngapusi Sampeyan pripun? Ngapusi rene sik. Ngapusi pripun to? Lungguh kene. Lungguh Sampeyan pundi? ketoke korupsi, rene sik. Sampeyan ketoke korupsi. Korupsi napa to, Bu? Mboten lho. Iki apa iki? Iki enak apa iki? Iki kacu. Olah tak kira duwe. Kacu. Mudeng gak? Gak mudeng gua apa to kacur mbok kene. Kacu iki nggo lap. Lah apa? Bar kaya ale-ale mau lho.
Keringet. Keringet lagi. Lap keringet. Ayo. Lap keringet, Bu. Iya, Mami. Ah, Ayo. oke, Mami. Nggih. Mami. Iya, Papi. Nyanyi kanca tani ya. Tambahi ya. 2,5 apa-apa. Ndak Ya, Wak. apa-apa nggawa dhewe. Pak, enten kali setengah melih mboten ta, Pak? Engko mik Pemerintah nggawa tanggung jawab. Ayo. mik nggawa dhewe apa-apa nggawa dhewe. Tambah 2,5. Dadi ki engko nang Iya. perapatan kono. Iya, engko tak tambahi ora 2,5. Piro? 5.000. Iya. Wis. 5.000 karo 2,5 karo 2,5. Engko tak tambahi 5.000 tambah ono balsem ngono lah apa-apa. Ayo Tik, dipinangani Tik. Ayo coba kaya apa? Jumeneng ini Tik, sebelah kene Tik. Nah, Sebelah ya Pak Arianto. napa? Sebelah. Nah, nyaket Nih. Pak Haryanto. Nggih kidul. Ayo coba kaya apa? Nggih, tak mundur. Didulek riyen to niki, nah. Cek. Wow. Niki sing dulu kudu wong lanang kok. Ora mesti. Ora banci lho. Nun sewu nggih, Pak. Ya Tik diaturake kanca tani pamundhute Pak Haryanto. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah katuran pinarak ingkang kanthi prayogi, terutama ingkang mirsani saking margi Pak ngatos-atos tetep mirsani kanan kiri nggih. Ayo, aja nganti engko nonton wayang ngoyo-ngoyo malah tabrak sepeda motor, ayo malah cilaka. Pun di stop kok, pun di stop. Keamanane ana ya? Enten. Alhamdulillah ditata kanthi apik. Wah, keamanane etek rono, etek rene ngono. Monggo diaturaken kanca tani. Ya, Monggo. beres. Matur sembah nuwun Mbak Tri Hastuti Retnawati. Iki saka Matur. Ngawi Mas Munjak. Oh, saking Ngawi. Nggih. Anu, lah. Ngawine pundi? Hah? Ngawine pundi? Widodaren. Oh, Widodaren. Ah, nggih. Oh, Urung wayahe Widodaren. banyol. Nggih. Lek anu dicethak ngene lho Mas Munjak. Ngawinipun pundi? Kok ngawine pundi piye to? Ngawinipun pundi ngono. Nggih. Ngawinipun pundi? Nah, ngono kuwi. Ngawine pundi? Ngawinipun pundi? Lah nggih. Dikenake. Ngawinipun pundi? Widodaren. Widodaren. Dadi seperti bidadari. Wah. Bidadari kecemplung peceren. Lambemu apa? Kan wani ya? Mboten. Tak ayahi lho. Mboten Mami. Wayah ngene-ngene iki masamu wayahe geragas-geragase rene lho. Mboten Mami, gojek Mami. Anu sindan sini ganasiram to, Pak? Hah? Sindane jelasin iki kok ganasiram. Iya, ngerti wong pengen ngemplok deh iki ora. Wah. Apa ngerti awakmu? Ayo. Niki menungso apa udu nih? Lah iya. Nis alhamdulillah lho Mas Muncak. Nggih. Jenengan kuwi apa kuwi jenenge dipercaya karo Mas Wahid gitu. Matur sembah nuwun. Supaya melu ngergengake pahargyan ratri menika. Nah, nggih. Kanugrahan sing gedhe. Estu, Pak. Wah, Mas Wahid niku piyayine sedekahe sae kok. Jan iki mung pengin sedekah neng anak cacat iki kados Mas Wahid. Anak Mbok cacat piye? Anak cacat piye? Lah kan pengen sedekah teng anak cacat to Mas Wahid ki. Oh. Kados kula nggih genah cacat to, cacat fisik, dedeke nggih kurang. Ora cacat fisik sampean iki. Lah napa? Manusia minimalis. Mbok beda kali cacat nggih. Lho, kok benten pripun nggih? Sami to minimalis. kok. Benten lan jenengan niku. Minimalis. Ning malah nun sewu kados Pripun? jenengan. Itulah keagungan dan kasih sayang Allah kepada jenengan. Lek jenengan iki piyayine gedhe dhuwur. Nggih. Malah ora kondang tanggapan tekan ndi-ndi. Oh, leres. Lek niku. cilik kaya ngene iki malah sampean iso eksis to tanggapan terus to. Nggih, alhamdulillah. Heeh. Niku mau mergo mesake kita ya, Pak. Katimbang nang omah ngrusoi
bojo nganam. Iya. Ora kok mboten. Jenenge menungso mung sadher mung nglakoni, Pak. Dadi nggih dinikmati mawon pepange Gusti Allah. Nggih. Kuwi genduk Lembayung umure 78. 78. Nuwun sewu jenengan ya kagungan putra. Alhamdulillah sampun, Pak. Sak pira botol aqua ngono? Nggih mboten to, Pak. Lah piye? Lah bojo kula gedhe dhuwur kok. Weh, iso sak botol aqua. Tenane bojomu gedhe dhuwur. Ini kok adile Gusti Allah, Pak. Umpamane Gusti Allah radil, aku mesti diparingi jodoh dedeke padha aku. Anak-anak nggih kados jenengan wau ngendikane sak botol aqua. Nah, itu gandeng Gusti Allah niku adil. Kula diparingi bojo nggih gedhe dhuwur. Oh sik to kok iso gedhe dhuwur kuwi terus nuwun sewu. Cara dokter prakteke terus piye? Praktek bab menapa, Pak? Lah sing jenenge wong omah-omah aja diselaki to. Mesti lah kebutuhan lahir, kebutuhan batin. Nggih. Oh to. Mesti nindakake nuwun sewu saresmi antarane priya lan wanita supaya pinaringan nugraha putra. Leres. Lah dedekku karo Bu Kesi meh padha ya dadi lan apike. Ora enek apa jenenge sing gonjing. Sampeyan piye carane? Dadak golek apa ngono carane? Pripun nggih, Pak? Yen kula ajeng cerita niku secara teori niku mesti do bantah niku do. Mboten bantah. Do maido. Ora maido sing nglakoni sampeyan. Mesti do maido. Enggak. Niku umpame katimbang dipaido, Pak. Apa? Ngampil bukeksi sekedap pripun? Damel praktek. Rene ya. Iki lho, cempala iki atos iki. Rene Cek. Rene. Pripun? Lat kene. Nggih. Wis ora sopan, wingi wis tak jak nang Pekalongan lho. Kok iso bojone dalange arep dicoba ki lho. Mboten. Lah katimbang niku mengke teori. Kowe mbanyol ya mbanyol. Ning ngangge tata krama. Lah pripun? Ngangge etika ora kok kaya ngono kuwi. Bukese iki elek-elek dosen. Iki ya ibune wong sak rombongan. Nek cacakmu kaya ngono. Cacakmu ngono jenenge ora sopan. Mbanyol boleh, ning kita punya etika, punya tata krama. Betul. Heeh. Lah nek kula ajeng cerita secara teori, mengke paling dibantah ngoten lho. Bantah piye wong Allah ora mungkin ngono Allah, ora mesti ngoten lho. Mulake dipraktekke kersane cetha ngoten lho. Kowe kok malah ndodok rumangsamu, aku arep wudu no piye? Mboten. Sing kok ndodok sapa? Mboten. Rada rono sithik. Nah, ngono kuwi. Nah, ngono. Nggih, Pak. Kowe karo gunung aku lho, dhuwur gunung aku. Arep nyoba bukesi ngono. Nggih, mbok menawi ya. Wong ki ya mbok menawa usaha ora itu. Ya ora mungkin gelem bukesi karo sampeyan. Ya wanita setia, ora kok perkara piye-piye wanita setia tidak akan berhubungan dengan siapa saja selain suaminya. Alah jenengan ki terus ngelempeh anak ibuke. Wingi nek jagongan, alah bukmu galake ra ukur lho. Kowe ngobonge wong mama lho, bahaya lho kuwi enggak boleh seperti itu. Kuwi fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Nun sewu, sing calone ahli neraka, wong sing seneng nyebar fitnah. Mongko neraka iki panas. Lek wis panas, yen nganti kuwi kobongan ngene terus piye? Oh, nggih. Neraka niku panas sih. Panas. Oh, jenengan pun kulino mriko to? Lah jajane awakmu iku kudune digek panggung dhewe sing rada dhuwur ngene iki kan apik. Oh to. Nek kono kan ra pirsa kabeh, ngono kuwi. Nggih, nek suwe-suwe ten mriki, Pak. Nyapa? Panas. Jenenge golek dhuwit rekoso. Alhamdulillah aku rekoso sewengi ya ora nguyuh, sewengi ya lungguh nang kene iki ya rekoso. Lah jenengan beto pempes mesti kok. Mboten nguyuh bayi. Ora nganggo aku kuwi. Mboten to? Ora. Lho delok. Lho diomongke mesti ra percaya. Kudu dipraktekke, delok ngono. Ora ngono. Sampeyan melawak omong terus ini sok-sok ya ngangge ngelak barang. Nggih to, Pak. Ngelak. Nggih ngelak to jeneng. Lah jeneng kok elek-elek ngene iki ya menungso lho, Pak Iyan. Ya titahe Gusti Allah. Iki lho dote nya. Cempala, Pak. Ayo, atos monggo. Ya atos cempala nek. Ayo. Ki padha karo omonganmu, atos ket mau omonganmu. Oh, ngenten iki to? Heeh. Oh, nggih. Aja dikek kono, ora oleh ngono kuwi kaya ngono enggak pareng. Lah terus ajeng maringi Padhep kok rene. Pripun? Iki ceritane kolaborasi antarane wayang kulit karo wayang golek. Ya. Gak. Iki wayang kulit.
Kesenian kuwi ora ngono kuwi. Nggih kesenian ning kula ampun mang dadekke wayang golek. Kuwi pemersatu bangsa. Lek wayang kulit lek kok Surakarta. Leres. Wayang golek kok Sunda. Nggih, leres. Untuk menyatukan Sunda dan Surakarta dikolaborasi ini wayang kulit, ini wayang golek. Gandeng wayang kulit wis enek gapite ngene le nyekel ya plek penak ngene iki. Lah gandeng wayang golek nggih mulake kula wegah. Kuwi lek gapite ning jero to? Nggih. Ha ya mula ya kudu dirogo. Lah aku wis ngene iki lho. Dadi wayang golek ya risi kok dirogo. Kok mek sak ciplukan ngono model. Luwung Pak katimbang kecing batu. Iki enek tudinge, wayang iki lah enek tudinge ngene to. Ngen tangannya iki tudinge iki. Nah iki. Udah, tuk nontar tandung Ki kesenian apa to? Apik. Nggih matur-matur. Wis dijogetke kalah kaya ngudang anake kaya omah. Pun kula mandhap to, Pak. Ampun enten mriki terus. Arep medun? Nggih. Monggo medun. Aku liwat ngendi? Ora oleh ngidak wayang iki ceklek larang regane. Nggih, mengke tombok malahan. Wong kene garing nyanyi gawean iki. Nyanti aja liwat kono akeh kabel nyetrum malahan. Mboten. Apike nggih mlebu kotak kene terus tak tutup. Anu jeng ben mawon, Pak. Jere wayang. Nggih, wayang golek ora usah kaya kotak. Ya, Mbok ya. Bu, metutuke ngapa, Bu? Aja saru. Saru ki napa? Metutuk ngono kuwi. Lah mung kaya ngene lho, Pak. Mung kulit e lho. Kok iso saru pripun to? Iki rumasamu masalah. Iki larang lho regane. Ora kok kaya ngono. Sing jenenge wayang ki lak tinggalane para leluhur. Leres. Aja disia-sia, aja dirusak. Ning paling ora untuk menghargai wayang karya dari para leluhur ya diambung. Disayang, ngoten. Pun. Sing kon ngambung isor iki sapa? Mboten enten. Reneng lha kowe. Lah sayang sakena sayange kok ya. Nggih. Pun. Mungkin iki ndalang ya dicekok. Rono. Angge mik ayo. Lik cangil omong karo Limbuk piye? Mak, apa nduk? Rutuk rene no, rutuk rene ben jelas. Ki rutuk ning dhuwur kene, iki nang dhuwur awakmu rene. Nah, kula madhepe rene kaya aku ngene. Nah. Boten dalang sing apik kok ora senengane. Lah apa enten mriki lho. Nek majenge mriko lho genah geblak. Lah kaya nang pinggiran kalen lho. Endi kalen? Lah kuwi kan iki kaya kae nggon pinggiran terus iki kaline ngono lho. Heeh. Kula nongkrong enten mriki. Kowe karep neleki aku. Nggih mboten. Pun kula mriki mawon. Nggih pripun? Iki enek salah satu siswa dari Madangkara. Nggih. Ya kuwi putrane Mas Taslim karo Mbak Kunik. Wah, leres. Nah, iki lho, Pak. Oh, boten to. Kowe tak kuwepruk ora. Iki nggih komando, lek iki muni gamelane melu muni. Napa nggih ta, Pak? Tutuke tak geleme dhewe ngono kuwi. Oh. Apa iya ta, Pak? Muni to. Muni. Nyuwoke pripun? Tanggung jawabmu piye lek nyuwukne? Ayo. Nyuwoke pripun? Tanggung jawab sing menekke kowe kok. Pak, pripun? Lah tanggung jawabmu piye? Nek iso muni terus piye, Njal? Hop, aku ora iso nyuwoke, Pak.
Mula aja kemaki mayange angel. Ngono. Nggih, pripun? Ora gampang. Wah. Dadi kabeh nek rumuse ora dagdok-dagdok kaya ndandani lawang ora kowe. Oh, niku enten carane ngoten to, Pak? Carane gedhok ngoten niku to. Oh, alah, tak kira ki gur trimo dagduk-dagduk ngono kuwi. Tibake dadi dalang ki yo angel. Angel mula aja nyepeleke dalang. Mulakno kok larang iki lho. Lah ngejak sak rombongan kok. Kowe lek gur mangkat ijen. Lah nggih. Heeh, modalmu paling gur apa? Pampres, dot ngono kuwi. Nggih mboten no. Lha apa nek? Cocot to. Tutuk. Iya. Heeh. Tutuk. Ayo Mbak Yola Ayu, ayo arep ajar nembang jenang gula. Oh, putrane Mas Taslim niku. Mas Taslim pake suarane jos kaya ngono. Genah ya anake wedok ya apik. Ayo. Mesti ya. Kari iso omong apa ora? Nah. Pake apik, mesti anake ya apik. Nggih, nggih. Buke ya penyanyi handal. Ayo. Nggih. Buke Mbak Unik. Ayo. Mbak kelas pinten Mbak Yola? Kelas 3. 3 napa? SMP. SMP. Niki tasih PAUD niki. Lho, Dalan. Anu Pak pun minggah niki tahun niki TK kecil, Pak. Syukur ya. Seragame piye lek TK kecil iki? Mboten beto. Mboten beto. Kelas pinten mau? 3. Iya. SMP. Iya. SMP. Oh, SMP. Nggih anu pun dangu lek ajar teng sanggar. Aku kan ora tau mantau to, Mbak. Mpun. Udah lama belajar. Udah lama sih. Oh iya. Udah lama sih. Nggih, nggih. Iki adike pengen ngerti swantene jenengan. Oke. Adik. Niki lho Didik niki lho nggih. Ayo. Iya, ayo Kak. Sekarang. Hah? Sekarang. Besok Kak, besok. Oh ya udah. Aku tak rono. Iki rekake ngancani. Iya salim sikno. Kaya pantes ae ora ayo. Masa aku sing Mbak Yola, mangunggah rene. Enteng kuwi. Aja munggah dhewe. Sing ngongkon sapa? Kok cenanan mudun nek. Mudun nek. Muduna. masa dugah kene. Mudun ayo. Alah, alah. Piye cara ngunggah kene? Ah, junjungan Mbak, enteng kuwi. Aduh wedi aku. Kuwi 2 kilo kotor kok ayo mungan. Junjung, enteng. Dan cucuk Kak. Cucuknya gak apa-apa lah. Sik, kowe iki Gak apa-apa. Kaya mbokmu kae lho bantingi aku. gelem ora, Nduk? Gelem mboten? Nyapa? Boten, Pak. Gila, heeh. Aku apa gilani to? Ora gelem ya menggal dhewe cek lek ngono. Ayo. Oh, alah. Sacilik lho tiba. Saya wis munggah ping 3. Waduh. Pamer ora. Niki lho Kak. Iya. Dibawani apa, Nduk, Mbak Yola? Dibawa nih. Bawa no mboten? Bawa Mboten, napa mboten. langsung ngoten lho. Langsungan. Oh, langsungan. Nggih. Oh, padha karo pakmu kuwi berarti. Iya, langsungan. Wis padha karo mbokane ya. Heeh to. Ora tau nggo pemanasan apa. Monggo diaturake coba iki Mbak Yola. Ya.
Jas. Bapake pancen penggirong top, mboke penyanyi profesional. Profesional nopo? Laris lho Mbak Kuni. Nggih laris mergo gembredeke kuwi kok. Sing ngajari sapa Nduk Yola? Papa. Papa. Hah? Apa nyeluk pakmu iki piye? Papa. Terus ya nyeluk mbokmu wae, Mbak Uni kae piye? Mama. Mama. Oh, papa, mama. Terus piye? Iya. Mama lagi ngapa? Matun. Ayo. Lah papa kemana? Ngarit. Yen ora cekrok. Ayo. Tambah ono Nduk aja mung papa ngono. Lah sinten? Papa Gun ngono ya. Kok papa Gun nih? Mas Taslim lho. Gundul. Oh, gundul. Apik suarane kelas 3 SMP lho kaya ngono jan Nduk. Ayo. Cita-cita pengen dados napa, Mbak? Sinden. Oh, sinden. Yes. Moga-moga kasebatan ya. Sinden sing apik. Serasa kaya mbokmu nyel-nyelan kaya turuno papahmu. Iya. Wonge alim, wah kalem. Iya. Alim. Angon limpe. Ayo iki calone sindene gelar pamayang iki, Sok. Ayo. Jas, iki gelar. Oh. Ayo. Kalau gelar sing mayang aku kan kari ngruwat. Ayo. Karo dikuyo-kuyo yoga ngono ae. Mbah nang lekas Mbah. Ayo. Ayo Dek, Yola terus Cahayu. Wah, apik tenan iki saiki. Por lenggah nyuwun tepuk tangan untuk anak kita Yola yang luar biasa. Salah satu siswa Madangkara. Nduk, Nenek Nduk. Generasi penerus. Iki Om ki yo ternyuh karo sampean. Ha, iki minangka tandha tresna. Neng kono SPP-ne pira ta neng kono kuwi? Neng kono lho, Madangkara lho. SPP-ne pira ben sasi? Ora ngerti. Enggak tahu. Ya 50.000 neng kono SPP-ne. Ya, petang sasi. Akeh ora? Akeh ora? Gumun ora? Gumun, gandeng kowe gumun ra sida malian. Lah gumun kok ngerti dhuwit iso. Ayo nya. Ketoke nang Pak Mbok ora tau Sik, dikek. ya apa sik kudu jelas. Ya apa aja dikekne pakmu. Ndak nggih tuku tas engko malan. Oh, tas wis dilem kok. Ya apa? Tuku apa ora tau tuku tas. Akhir suwet dilem. Cak iki lho, Cak. Cak Cak. Iki lho nggih tuku make up. Heh? Kowe ki SMP. Aja make upan sih. Saya kan penyanyi. Loh. Iya, walah. Kowe yen pas nyanyi. Oh iya, yen pas sekolah rasa make upan ya. Mboten. Kaya mbokmu dhisik iki SMP make upan meteng sik to ora urung ya. Tanduk Cahayu, nggih tanduk tresna ya. Suwun. Yang sami-sami, wah jan luar biasa iki. Salim kabeh sih, salim karo ibu. Nah. Ya. Jan pintere. Minta kaya apa marane wong tuane iso. Iya to. Lah. Wes iki. Yes. Ini, Mas Salim. Alah. Asline tuwek kowe kok iso gelem ngambung tangane. Lah gede kono lho, Pak. Biasane kan sing cilik ki nyayang tangane sing gedhe. Heeh, wah. Dadi kula nyayang mriku ya wis. Mbak Kuni, Luar biasa. Sulek kene kurang sinden ngono tak jak lho ya. Siap ya. Sinten sing dijak? Sing niki napa mboke? Mboke nggih apa ora. Ya anake sing Wah, kaya ngono. putrane to. Ayo. Nggih. Ayo. Ku karo bapake ra oleh. Lah Karo papake ra oleh. Lah enten napa kok, Ro? Lah papake kan ngerokok.
Anake kan ora seneng lek bapake ngerokok. Oh iya toh? Heeh. Ora seneng, bapakmu ngerokok enggak boleh? Heh? Oh iya, gur klecam tok. Oh ngono kuwi. Padha pake ya takoki gur klecam ora jawab apa-apa. Mulakno nganti botak iki. Sunen iki sing wedok. Lah, iki enek gebrakan sing luar biasa nek. Pripun? Iki lho, kagem Pak Dalang sak rombongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyuwun pangapunten saderengipun. Lutfiana Sukesi Saputri niki nusul badhe nderek gladen. Iki bocah iki dari Wonogiri, Giri Tantra sing wis viral ning YouTube. Walaupun dia adalah seorang tunanetra, yen kowe krungu suarane genah kowe njilingi, Cak. Lho, lha napa niku swara menungsa apa bledek to, Pak? Kowe iso krungu suarane iso jelingi niku. Saka apike suarane. Oh, ngaten nggih. Nah, nanti bocah Mbak iki Lutfiana Sukesi Saputri. Oh, mergo suarane cengkoke niku fotokopine Bu Kesi kuwi. Oh, kula kinten putrine Bu Keksi. Heeh. Dadi pe angkat maksudnya. Nggih. Diangkat rono rene ngoten. Kowe rene tak idoni. Angel men dijak amang. Endi, Nduk? Ora, saiki dalangane di loro gomen to. Ayo. Arep ngidoni iki. Gomen iki basa apa? Apa enek wong tuwek kok gomen. Ayo. Nggih. Endi, Nduk? Dek Lutfiana kene Cahayu. Wah, nggih, ijan. Monggo Mbak Lutfiana. Mriki. Iki asli saking Wonogiri nggih. Giri Tantra. Oh, Giri Tantra. Nggih. Giri Menika ugi kulaturaken dumateng Pak Hari Dunat Jatinom Klaten ingkang kepareng monitor. Insyaallah arep nanggap. Amin. Amin. Wis buka. Anu medal mriki medal mriki. Nggih, mriki Nak. Wah, jan. Nggih. Mbak Unik sing suminggir sik. Heeh. Iki sebagai apa ngedang-dangi dalan nang kono kowe. Sebagai ora. Oh, alah. Saiki sopire kuwi to. Bojomu lempoh to? Ora. Nggih, golek. Nggih alon-alon Mbak Lutfiana. Nggih. Estu Bapak Ibu menika swantenipun nggih sae kalih Mbak anu wau sami men nggih. Mbak sapa niku jenenge? Yola. Yola. Nggih. Yola. Kuwi ibate ya nggih. Nduk, ngene. Nggih. Nggih. Lan-alon. Nggih. Lan lare-lare ingkang kados mekaten menika kathah sanget yang mempunyai prestasi di bidang seni. Wingi teng Jakarta niku wonten sapa jenenge? Mbak Safia Nun Sewu, tidak punya tangan dan kaki. Sebelah nanti biar sebelah kiri. Kanan kiri ya. Lali kula. Tanpa tangan dan kaki kiri ning suarane luar biasa. Nggih. Niki Mbak Lutfi mikipun. Nah. Nggih. Nggih. Majenge mriko, majeng. Mriko. Riyen nah, ngoten lho. Aku arep nglagek kene tanganku ora tekan. Iku tak cengkiwing tok, tak geret lampine. Ayo. Lah aku ora tekan kok ya. Pengetan. Sinden nek dicengkiwing. Sugeng dalu Mbak Lutfiana. Sugeng dalu Pak Haji Cahyo Kuntadi. Lah nggih. Niki mau kalih sinten tindak mriki? Kalih bapak, kalih uti, kalih kakung, kalih mama. Oh, mama. Oh nggih. Kalih bapak, uti, kakung, mama. Kelas pinten? Kelas gangsal. SD. Nggih. Seneng nyinden. Napa? Seneng nyinden. Nggih. Sebabe napa kok seneng nyinden? Ngefan kalih Bu Kesi Rahayu. Weh. Piye? Ngefan Bu Keksi. Heeh. Mergo swantene napa pasuryane? Suwantene kalih cengkoke. Oh, nggih. Swantene kalih cengkoke. Pertanyaanmu napa? Swantene napa pasuryane iki ora penak blas we. Lah pripun to? Pasuryan ki wajah lho, mongko ndeloke lak kudu ngangge mripat. Nggih. Kok iso takonmu pasuryane apa swantene lho. Lah iya to. Iya. Piye to Ki? Ayo. Takon tak geleme dhewe ora. Ayo. Terus badhe nembang napa Gendho Lutfi? Nyobi Pangkur Semarangan mlebet langgam sambung wanci dalu. Lah. Gitu. Pangkur Semarangan. Heeh. Pokoke semua kalah karo Bu Keksi. Engko bablaske sambung wanci dalu. Iya, itu kayak apa? Pun monggo. Nggih. Ya, Nduk.
Mingkar mingkuring angkara tepuk tangan kagem luar biasa nih anugerah Tuhan yang sangat hebat elok akarana karenan marati siwi awas ngambah nada tinggi no ngati-hati Sina wong ras meneng tarik napas Nduk kita konsentrasi penuh yuk luar biasa jos tenan kaya kuat mongko nada tinggi ora angger sinden iso leres niku ora mungkin kabeh pesindan saged ngenten niki sing nampa 100 ki urung karuan iki mau ya kuwi malah dhek sak ndurine ra iso medun malah sak ndure ayo terus Nduk ayo ternyuh campur gemes rasane ini kaya pengen mateni uncek malian ora sapatene sampe tak mati dhewe mutung ora mutung bahar disile bojone terus arep mateni ale-ale kok ya Nduk terus Nduk sinukarata mereh kretarata makaratine ilmu luhung kang tumrap neng tanah Jawa nono agama gemeng aji sepisan malih nyuwun tepuk tangan para lenggah untuk anak kita Sofiana luar biasa nah nggih adile Gusti Allah ngeten iki ayo nggih elok tenan bocah kaya encing kok ya padha karo Bu Kesi lho plek ayo wah jan mengke dados putrane jenengan mawon nggih ndak wis tak jenengi ya tak tambahi ya Lutfiana Sukesi Saputri wis oh tambahane saputri niku Sukesi oh Sukeksine karo Saputri iya coba nggih eloke kaya ngono lho dan luar biasa keagungane Tuhan yakin lan percaya ana kekurangan mesti ana keluwihan contone
Nggih kados kula, kados Mbak Lutfi. Heeh, betul. Lutfiana, nggih. Ya, Nduk. Langgamipun sambung wanci dalu, monggo. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas bepujanku jantung atiku sambung umum wanci dalu rubet dasaremu kelawan garwamu Kang Mas Kamrah titisake mureh lestarine tan ana ingkang nyaruwe ya mong akibate aku mbayangke remuke atiku iki yen banjar ngelingi bocah telu iki pomo tenan sida dadi cah telu tak ganti dikepake ati mendah boyo yen ta sida urip lan atika mesti kakamanya Suralair Putri Sulistyo terus bisa nyuwara dika kang weh srana Matur sembah nuwun jan marai trenyuh, marai prihatin ning mongkok ning marem. Ha iya, Mbah Hardi nggih, pripun? Wah nggih, niku Nduk, kuwi lho ana tandha tresna saking Mbah Hardi. Mbah Hardi. Matur suwun. Nuwun. Sembah nuwun Mbah Hardi, nggih, sehat-sehat, panjang yuswa. Ah, berkah barokah. Tresnan kaya ngono kuwi. Sik Nduk, gandeng sampean lah remen karo suarane Bu Kesi, ngefan karo Bu Kesi to. nggih Pengen napa mboten entuk apresiasi saking Bu Kesi? nggih Nggih. Ayo matura Bu Kesi, ale-ale, ayo. Coca-Cola, Sprite ya. Udah. Nduk, dalam Bu Kesi Lutfiana. nggih Ya Allah, Nduk, suaramu kok apik kaya ngono kuwi lho, Nduk. Bu Kesi iki sampe nggumun. Kuwi proses ngelatihan piye kuwi carane? mirengke Bu Kesi teng YouTube Masya Allah, namung mirengaken saged nirakaken kados ngaten niku. nggih Bapak, Oh. iki ya ndak luar biasa yen ra kanugrahane saka Gusti Allah, ora mungkin bocah dadi kaya ngene. Nggih, pramila Dik Lutfi muga-muga besok iso nerusake kebaring kabudayan khususnya ilmu sindenan ya Nduk. Nggih, Kembangno amin. sindenan ning Wonogiri kono, muga-muga sampean dadi sinden kondiang ning Wonogiri, terus sampean iso mulang kanca-kancamu sing apa kuwi disabilitas.
Lah, sapa ngerti engko ning kono kanca-kanca sing tunanetra, disabilitas liyane kuwi iso mbok bangun, mbok kembangke dadi seniman-seniman hebat ning Wonogiri saengga kabeh ekonomine anak-anak disabilitas iso terangkat kaya sampean iki, Nduk. Iso ngewangi wong tuamu. Dadi sinden kuwi penak lho, Nduk. Bayarane sewengi 1 juta lho, Nduk. Kuwi dadi sinden iku cucuk. Mula anak-anake tiyang mriki timbangane panjenengan anake dadi napa-napa. Mang sekolah ke sinden teng Madangkara. Dadi sinden iku cucuk timbangane derep Bapak Ibu. Saestu niku. Tibake iki gur arep promosi ta iki mau. Ora marem lho Mas Uncek ngerti. Nggih leres. Ya Mbak Lutfi kaya ngono kuwi apike le nyuwara. Tur ora tak kabari ya ora tak aturi rene parandene keroyo-royo Giri Tantra ki adoh. Tekan kene. Lek karo Mbak Ardi ora disangoni njajal nasibe piye ngono. Ayo. Nggih niku anu katun jenengan kok. Lah piyayine lho, adike ngefane kalian Bu Keksi. Direwangi doh kono doh kene pengen kepethuk karo Bu Keksi. Lah kok bojone meneng ayo kebangetan to. Ora penak. Omongane mulai ra penak iki Uncek ora. Kowe ngerti ora iki wayahan ngene tangga. Nggih leres. Heeh to. Ngerti to ngene tanggae piye? Ora mungkin aku terus pasang tarif kaya ning jaba ora mungkin. Mboten mungkin. Sampeyan main adoh to. Dan kula Ramadan nggih. Nah, tegese kudu jaten. Mesti tanggapanmu ki mesti normal. Mosok ora ketang 200 ora pengen nek bocah. Anu kula wau disangoni bojoku 50 Pak. Anu Bu utang 150 riyen. Ayo. Engko tetep ana tanda tresna saka tanda tresna luar biasa untuk memberi spirit semangat supaya Gendut Lutfi ini untuk selalu belajar dan belajar mampu mengangkat harkat martabat tidak hanya Wonogiri ning Jawa Tengah dan Indonesia. Amin. Khususnya kon pesinden wonten kabudayan Jawa. Angel nggih golek ngenten niki kian. Ah iya. Sing normal-normal rong karuan kok iso suarane jos ngenten niki. Jadi bojomu ya iso nyinden. Wah, nyinden napa? Ngunak-unake sing lanang kuwi cethok. Bu Kesi ajeng nyambung melih napa? Nggih, kula nggih badhe ngaturaken panuwun Nduk Lutfi. Bu Kesi matur nuwun banget. Aku ning kene lho, Nduk. Bu Kesi matur nuwun karo sampean. Bu Kesi. Cahayu matur nuwun banget sebab sampean wis tresnani Bu Kesi lan tresnani pesindenan iki. Mula bebungah saka Bu Kesi, siji lumantar donga, ping pindho tak sangoni ya, Nduk. Ning aja ngitung nominale ning hitungan keiklasane Bu Kesi ya, Cahayu. Mboten sah Bu Kesi. Alah tenane lho. Masyaallah, apike kaya ngono. Kuncek iki lho, sawangen angger mlaku malah kaya kotak amal deh. Rasane Kowe kena contoh sangone ora kersa, ora gelem. Gelem mo. Mboten. Lho, lha enak apa? Kula niku kepanggih Bu Kesi mawon pun marem. Oh, luar biasa. Ketemu wis marem. Belum memikirkan materi. Nggih, anu, Bu ditampi mboten? Oh, anu. Nduk, Bu, Lutfi. bukmu ngomong tampa ngono lho. Mboten nggih. Mas Uncak, Dalem. engko sampean aja keri lho ya. Cahayu kita disangoni bebungah saka Bu Kesi, tinggi tumbas, buku, potelot. Matur suwun Bu Kesi. Soleh Potelot. Pak Cahyo. Mbok ya pensin apa? Potelot. Wah, ketok Tuku desa. potelot karo tuku kasut. Kasogi. Soleh Pak Cahyo ndalang cedak-cedak Solo Raya, Wonogiri, neng Klaten, Boyolali lek mireng jadwale nyusul wae ya. Nggih Bu. Yen Bu Kesi kesupen ngelingke ya sampean mengko kan sudah nomor WA-ne Bu Kesi to? Nggih. Nah, ngono kok sampean iso nge-SMS Bu Kesi, ngabarke Bu Kesi. Ngetik to maksudnya, ngetik to? Heeh. Sik, SMS. Nduk Lutfi, lek ngetik ngono WA piye, Nduk? Amit Pesan sewu. suara Pak Cahyo. Oh, voice. Voice Nggih. note. Oh, Zaman Voice gaul note. kok. Zaman gaul kok ngetik voice note, SMS, potelot. Anu, Mboten napa-napa lah. iki kecorek Stephen sik. Seto Pak Uncak, sampeyan Dalam. ngerti ora? Aku ki pancen wong kuno. Aku ki wong lawas. Lahire Bu Kesi tahun 53. Niki masa 53? Ada kaya umur 17 to, Bu. Ah, Ya ampun.
Keren ya? Pak Yoyo terus abang ireng ae. Tak omongi to. Pripun? Bojo kuwi ora tau lho ngelem aku kaya Bu samane kok rasane kaya umurmu kaya 17 tahun iki enggak pernah lho. Malah sampean lho. Gemes aku ya ampun. Makasih. Makane aku dhewe ya ora tau ngelem bojoku. Lah ya Nduk Lutfi. Halo. Biyen sekolah mboten? Libur. Belum masuk no ketoke. Omahe Pak Cahyo kuwi kok kene cedhak banget. Ora pengen mampir mumpung nek ana suran. Mboten ngertos. Engko diparingi kebaya karo Bu Kesi ya. Mampira ya. Mengke mampir daleme Bu Keksi ya. Nggih manut uti kalih mamak to. Ndi utine pundi? Jenengan? Sing niki utin apa mamahe niki? Oh utine niki. Mampir nggih. Utine. Mampir nggih. Lho aja insyaallah. Mampir nggih. Mampir nggih. Ah, uti pokoke mampir. Mbiji mumpung cedhak. Mumpung cedhak ke mriki mangke. Kalih Bu Kesi badhe dipun paringi kenang-kenangan kebaya. Lho niku. Kebaya tahun 53 Dik. Saya ketelu lho. Bu Kesi iki kelahirane 78 saya ketelu lho. Kok sapa? Jenengane kok mentra-mentri terus lahiran 53. Nggih matur nuwun. Iki kok nganti rampung to, Nduk? Lutfi. Nggih, insyaallah. Oh, kok gara-gara nembang neh ya? Nggih. Nggih, saiki pinarasik. Engko apa iki jenenge karo Klaras bar niki sing mayang niku Mas Gelar Pamayang nyun izin karo Mas Wahid. Mangke anak kula sing mbarep men ngewangi nyambut gawe bapake. Nah, dadi sing mayang ki putrane jenengan, sindene esuk ya iki karo kuwi. Heeh. Iki Dik Lutfi karo Dik Yola. Heeh. Dagelane sapa? Dagelane kula. Lah awakmu kok sik ndagel? Kirangan. Nggih tese to, tese. Semangat ya. Wah, aku sak umuran kok rumangsane. Malah kowe luwih junior ya cek ya. Junior. Sampeyan nganti gara-gara to? Nggih ngantos tancep kayon mengke nggih. Lah ngopo ngantos biasane bar gara-gara mulih ya? Biasane kan ngoten, mengke ngantos tancep kayon. Mampir Neng ndi? tengene jenengan no. Oh, arep ngene apa niku? Ah terus ajeng paringi kenang-kenangan. Oh iya, potelot ya. Nggih, kali setip niku. Iya. Nggih, matur nuwun, mangke dipun lajengaken nggih. Muga-muga keluarga besar Bapak